L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Bapak Presiden Samtoki, veskliling ono pawa prokopondo liwat pesawat, kahanane ono ing pawa macem-macem sing kepanjiran. Bapak Presiden anggone matur, pengamatan nyata ake songko pawerto-pawerto sing wis diparingi songko cluster team menteri-menteri sing ditunjuk kanggo kepanjiran lan jalarane gampang kanggo ngawasi. Deso Klas Krik, New Lombe, Baling Sula, Lebidoti, Trepada, lan Sentrum Brokopondo, kape iku podo kepanjiran. Kementerian Ekonomi Sesaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie, bakal pernoto kanggo basis hudren. Menteri Rishma Kuldip Singh, ono hubungan ono dino Senin tanggal 12 April, tahun 2022, hubungan karo wakil-wakil kumpulan toko-toko sing bakal dingleksanake. Menteri Kuldip Singh nuwun marang kumpulan toko-toko kanggo mernoto basis hudren ono ing sakwijine papan supaya kanggo wong sing bakal tuku bisa ngetarani. Kanggo mernoto toko-toko kabeh dimenehi kelonggaran wiwit tanggal 1 Mei tumeka tanggal 1 Juni taun 2022. High Level Security Conference sing dianakake ono ing tanggal 21 lan 22 April taun 2022 wis kanthi sukses. Menteri Albert Ramdin songko Kementerian Bibes wis loko banget karo hasilé sing ditandangi nalikane ono ing hubungan sing paling gedhe iki. Ono ing peraturan-peraturan karo komunikasi din Suriname, Menteri Albert Ramdin matur kanggo acara-acara lan wigatine konferensi iki. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.